Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pamuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak seratanipun Joko Sulaksana kanthi irah-irahan parfum. Cariyos menika kapetik saking kalawarti Joko Lodang. Kados pundi lampahipun cariyos? Sumangga dipun pidhangetaken. Mbok menawa unen-unen basa Indonesia kang unine istri wangi, suami suka, suami wangi, istri curiga, bener anane. Bintang kang nalika isih bujangan seneng nganggo lenga wangi utawa parfum, sawise duwe bojo blas ora tau nganggo parfum. Sajane menawa dipikir Bintang saiki ya wis duwe penggawean kang mapan lan asile ya lumayan gedhe amarga kerjane ana ing perusahaan gedhe. Apa kang dadi pepinginan anak bojone sarwa kelakon? Ning ya kuwi Bintang blas ora entuk nganggo parfum senajan arep mangkat kerja. Rasa parfum-parfuman gawe apa nganggo parfum barang wong ya wis duwe anak bojo, kuwi padha wae karo nguapke duit. Coba dihitung wae wis pirang botol parfum sing mbok nggo, kuwi padha wae berapa uang yang menguap. Ngono kandhane Naryati bojone Bintang. Ana kalane manungsa urip ngalami jaman lan kahanan kang jarine angel. Akeh wong kerja padha dilereni utawa istilah menterenge di PHK. Sing padha kerja ya ana sing sambat amarga anggaran dipotong utawa istilah bekene efisiensi. Pasar akeh sing sepi, ruko-ruko akeh sing kosong amarga anane dol tinuku kanthi online. Bakul lan bakal kang tuku bisa sesambungan, takon regane pira, bakal ketemu ana ing ngendi, jam pira lan liya-liyane. Amarga saka kuwi wong dol tinuku prasasat ora mbutuhake papan kang formal utawa kang lumrahe kanggo dodolan. Semono uga kang dialami dening Bintang. Dampak saka anane PHK, Bintang klebu pawongan kang kayane kena PHK. Ananging amarga menawa perusahaan kang nglereni karyawane kudu menehi pesangon, mula Bintang rumangsa dilereni kanthi alus. Anggone nyambut gawe sawetara kon leren lan mengko bakal dipanggil meneh menawa wis mangsane kerja. Wis pirang-pirang wulan durung ana panggilan. Senajan mangkono kabeh kudu butuh dicukupi. Anak bojone butuh mangan, listrik, banyu, gas menawa mangsane kudu diisi ya kudu diisi. Kendil kudu tetep jejeg ora kena gliwang. Sinambi golek ide arep kerja utawa usaha apa kanggo nambahi penghasilan, bojone Bintang kang jenenge Naryati mbuka les privat.
jenenge wae privat wis mesti mbayare luwih larang lan kanggo ngurangi biaya operasional les privat mapane ana ing omahe Bintang. Senajan maune mung dadi ibu rumah tangga, pranyata Naryati kasil nggolwentah anake saka kelas TK nganti tekan perguruan tinggi. Naryati kang panggah nyinaoni anake saka nggarap PR, ngrembug materi lan liya-liyane. Naryati kasil mulang anake kanthi wewaton bab kuwi. Narti wani buka les privat ana ing omahe. Sajane wiwit biyen Naryati duwe pepinginan kaya ngono, ananging ora diidini dening Bintang. Lah nanging saiki amarga Bintang ora ana penghasilan lan ora bisa menehi belanjan, mula Bintang ora wani menggak kekarepane Naryati. Udakara setengah tahun sawise les privat kuwi lumaku, asile bisa didelok lan dirasakake. Naryati saiki nganggo gelang, kalung lan ali-ali. Beda banget karo nalika Bintang kang kerja. Saiki Naryati ora mung dadi tulang rusuk, ananging uga dadi tulang punggung keluargane. Mas, aku duwe ide. Kepiye menawa panjenengan dodolan parfum? Biyen jenengan seneng banget nganggo parfum to? Nganti ngerti iki parfum nggo wong lanang apa nggo wong wadon, mereke apa, regane pira? Pokoke jenengan ngerti kabeh. Kandhane Naryati. Krungu omongane Naryati, Bintang dadi mikir. Kelingan sesanti, pekerjaan yang menyenangkan adalah hobi yang dibayar. Pancen bener aku seneng banget nganggo parfum. Jenis apa, kanggo sapa, regane pira, biyen aku apal. Ngono batine Bintang. Lah dodolan arep nang ndi, Dik? Pitakone Bintang menyang Naryati. Ya sewa ruko Mas, nang pinggir dalan sing rame. Engko uga ditambahi dodolan online lewat media sosial utawa marketplace. Masalah pawitane aja kuwatir, celengan anggonku mrivat dak kira cukup. Seminggu candake Bintang sida tenan dodolan parfum. Amarga wis ngerti dunia perparfuman, mula babagan parfum Bintang ora bingung. Mundhak sasi dodolan parfume Bintang sansaya laris. Dodolan kang maune diwiwiti jam 8 nganti tekan jam 4 sore, saiki jame diganti wiwit jam 10 tekan jam 12 kurang 5 menit wengi. Bab iki kanthi tetimbangan wong tuku parfum ramene wayah wengi. Dina Setu sore langite peteng dedet, ora let suwe ana udan barat kancawura. Wiwit asar Bintang ngrasakake awake ora kepenak. Bar magrib Bintang gumoh-gumoh, rasane lemes lan lungkrah. Wusana jam 7:30 bengi Bintang paripaksa nutup warung parfume lan pengin cepet-cepet mulih saperlu njaluk kerok Naryati. Orang gagas udan deres, Bintang ngegas motore. Ndilalah amarga udane deres, ana saperangan dalan kang banjir lan banyune ana kang ngenangi kalbulator sak temah motore plepek lan mati. Menawa mbacut lan nuntun montore kok ya rekoso temen. Udan deres mantolan lan nuntun montor.
Wusana Bintang nitipake montore ana ing omah cedhak dalan. Bintang mlaku karo krukuban mantol. Tekan ngomahe Bintang buka lawang ngarep. Nanging nalika arep dibuka ora bisa amarga wis ditetek saka jero. Bintang duwe pangira Naryati mesti wis turu. Udan deres, barat gede, enake pancen nggo turu. Batine Bintang sabanjure Bintang ndodhok-ndodhok lawang. Senajan anggone ndodhok-ndodhok wis wola-wali, panggah ora ana wangsulan. Bintang banjur menyang lawang omah mburi, dilalah ora dikancing. Tekan jero omah Bintang mlebu sentonge. Pangirane mau jebul luput. Naryati ora turu. Aku dodok-dodok apa ora krungu, Dik? Pitakone Bintang. Ora krungu, Mas. Lah udane gede banget. Wangsulane Naryati karo menyat. Sawise Naryati menyat, Bintang nusul nang burine. Naryati langsung menyang pawon. Wondene Bintang menyang omah ngarep sak perlu njupuk mantel kang mau diklethakake ing ngarep lawang. Tekan cedhak lawang, Bintang gumun. Gendhiya saiki lawange ora kancingan. Sapa sing buka? Sawise mantel diselehake ing papan kang sakmestine, Bintang banjur menyang sentong. Ora let suwe, Naryati mlebu sentong sinambi nggawa teh panas. Dionje, Mas. Aku tak nang mburi sik. Karo njagong lan ngombe teh panas, pikirane Bintang durung bisa uwal saka lawang kang ora ditetek mau. Dibuka saka njaba ora bisa, nanging bareng didelok saka jero kok ora kancingan. Ngono batine Bintang nyoba mikir-mikir kedadian kuwi lan tuwuh pitakon, kok bisa ya? Durung nemu wangsulan saka pitakone kuwi, moro-moro Bintang kok mambu parfum. Bintang ngerti banget lan apal kecipal-cipal kuwi parfum apa lan lumrahe dienggo sapa. Bintang banjur njupuk bantal kang mapan ora ing papan sakmestine. Saibo kagete sak ngisore bantal kok ana parfum kang dheweke apal banget karaktere. Bintang apal kecipal menawa kuwi parfume wong lanang. Ora let suwe Naryati mlebu sentong. Bintang nakoni Naryati, "Iki parfume sapa, Nar?" Pitakone Bintang karo Cubriya. "Lah, apa dudu parfummu, Mas?" Wangsulane Naryati karo rada ndredeg. "Apa kowe ngembang gula? Apa kowe lali, Sawise dhewe bebojoan, aku ora tau nganggo parfum. Senajan saiki dadi bakul parfum, aku panggah ora tau nganggo apa maneh nggawa-nggawa parfum. Njur iki parfum sapa, Sentake Bintang karo ngepelake tangane. Naryati kaget banjur ngelabruk ngerangkul sikile Bintang. Tangane Bintang sing wis ngepel arep ditanjake, nanging kepenggak omongane Naryati. "Sepurane aku, Mas, aku wis tumindak nista karo pawongan kang nggawa parfum kuwi. Amarga aku akeh kepontangan budi, klebu pawitan kang kanggo dodolan parfum kae ya saka dheweke, Mas." Krungu katerangane Naryati, Bintang deleg-deleg, kami tenggengen lan ora bisa nyuwara. Bintang banjur lunga menyang tetek sepur.
pikirane peteng kaya petenging langit bengi kuwi, mripate banjir eluh kaya ndrese udan ing wengi kuwi. Saktekane tetek sepur bintang kaya dielingake menawa kabeh wong bakal nampa pacoban jumbuh karo kasantosane. Eling sesanti kuwi bintang mung ngadeg nang emper toko kang cedhak karo tetek sepur kuwi, nata ati lan nata pikirane.